dhewe ya. Nggih kelet to niku susu sik dhewe ngoten niku. Lebokna malah. Jelangi. Yo lebokna ta yo. Susu nang ngono. Wah dilangi piye wong. Kowe iki ngopo? Iki yo pamane iki ora enak petake ireng janges ngono kok nggulu kan sapi. Niki menah. Kemiren. Lah nggo petak-petak kuwi rek. Iki lho mesti irenge kabeh ning kurang dhuwur wis patune. Iki lho. Iki driciku mah diano ta yo lar ta. Oh sik ki lho kenteng. Wah.